iki lho vitamin pati gede. Piye Ya aku ora ngematke sak pupuku. Ya. Nibani anuku. Piye wong Alu mulai aku. Enak boleh. Lah kok sandale sapa iki? Sandale sapa? Kejaba karo Mbak Lucy Brahman, kowe tak gathungke karo Pipit Andriani. Ayo. Ganti kok Pipit. Pipit iki sedhi. Ha. Lah iki ngono pabrik gajih. Lah aku mbolokne bos gajih iki mak pabrik gajih. Terus iki Pak Minto iki ora kleru to? Nyap, kenapa? Kaya ngene kok Pipit iki. Lho, lah ya napa? Ya pancen jenenge Pipit. Iki burung hantu iki. Pipit iki cilik. Pipit. Wah, jegok. Jegok. Lah kok kuku. Masuk, Mbak. Galang ki lek ngerti pengertian ning kene kuwi adoh saka Semarang tekan kene lemu laju kok kene pirang jam hawane mung ngelak mulu tak golekke iki sing megung-megung. Nah, ngono lho, Mbak. Piye, Mbak? Ya cukup gembes apa-apa. Lah kok gembes. Kok gawange teki ora mari ngelake plepok. Sampeyan ngerti istimewane iki. Iki ra mung diombe. Nah, napa? Niku lho. Diselulupi. Nah, niku lho. Oh ya Hewan jenjing. nyelulupi kowe sok kalap aku. Nyapa to wong kok napa? Wong kok bodho wedi duwe bojo lemu ki jane ngopo? Lah dhewe wong wadon gedhe lemu kuwi multifungsi. Nah, nek wong loro ra duwe dhuwit bojomu sesasi ra mbok ngono ya panggah gedhe. Iya. Ane jajal lo dadi manten karo iki sasi dhewe asma kowe. Kenapa? Tiban lu meneh. Ya carane to. Lah sampean heeh. Lah ya. Oh ya. Ora kok bobotmu ki piro? Nyapa tekon bobot iki? Yo, ya bobot ra entuk beratmu piro? Lah kalau pipit ki lho aku roh timbangane ning kono mah nimbang awak ya nduk ya panyo. Nggih. Iki kulo 45 mon. Lho, rumah wong 45. 45 iki ental lho, Pak De. 45 bandule dhuwur swidak 5, bokonge 70. Mulane timbangane ngono mau jenenge. Dicotal kuwi mau, Pak De. Kulo ki aja pipit. Lah napa? Pot. Piki cilik ki pot. Terus dalange pet. Nek apa wae disyukuri ya, Dok. Nggih. Apapun pemberian Tuhan harus selalu disyukuri. Nggih, Sing Mbak. penting aja jombah to. Lah jenengan nggih mbah to biasane. Oh kaya ya Bagyo gareng. ya wis sakarmu ning undang sing penting atimu tetep ngajeni wong tuwa. Nggih, Mbak. Dijaga kesehatan. Nggih. Wah, jangan. Ade, niki masih gedine kaya kula. Tapi nggih energi lemah gemulai. Lah, coba ganti rayunan. Lek Mbak Lucy joget nyek lah iki lemah gemulai. Walaupun besar. Iki ora lemah gemulai, iki lemah lempung. Lho sampeyan ra ngerti lek iki goyang kok. Wah, alah korene sing mening kok, Pak De. Nduk tunjukkan kebolehanmu. Bukti kesek aku lagi Nah, dirayu mawa tembang gubuk asmara jangkep. Mas, bojo gubuk, pos gubuk dikek iki ambruk lho, Mas. Pos. Gubuk hiasan, Mas. Oh. Mas, kowe dinyek lho karo Pak Di. Ora percaya lek sampean lemah gemulai pinter joget lho niki. Kendang ngono ben ro golane pipit. Ben ro golane pipit. Mas. Kendang wis dulu Pak. Nah, iki lho vitamin pati gede. Piye Ya Aku ora ngematke goyangan. Aku ngematke. Kowe ora tau ngrasake to, Gareng? Getarane 6,5 skala liter. Padha ora kali tenggelam. Padha gak? Iki beda iki. Nah iya. Nganggo sentet sithik. Jangan melihat kelebihannya.
lihatlah. Golek Pakde. lebih ya ning bokongku mau lho. Iso goyang iso megar-nggo. Loh, lek sing nang omah apa iso ngono? Ya kae mengker tok lho. Coba iki urung goyangane tipis ya, sing tipis Mas, coba sing tipis Mas. Tipis, sing tipis. Iki dudono iki. Ada pundi kula? Ada pundi? Madhep kono etan to. Nggih. Anu lumah-lumah. Lho. Aja. Aduh sembarang ya. Ya. Terus kedetnya nyang ngarep ya. Iki gede. Iki enya. Iki Sik kendangmu kok pecah to, Mas? Kok suarane kok nganggo pret. oh, Lha itu kok pret. Bret, kuwi lho tambahan alat musik. Kuwi sik apik lek Bebin sik brat. Kuwi krungune elusi iki lek digoyangi nganggo gendang to. Kres. Apa nyanyi sebol tas kesek kok Ayo mbuh. Dirayu Mas, nganggo tembang gubuk aswara. lho sing rayu dheweke ya jak. Lho sing rayu ya garenge ning tengah diwehi piyayi loro, tek ya seger-seger ngono kok ya. Nggih jenengan teng Balah, bojone loro gedine rong. Pripun dijujung? Aku ning ndi? Pipit. Lah pripun? Aku diselip bis malam. Lek kowe ndek bodo cilik kuwi ndo sing seret. Lah wong Pakde mok sadu bokong wis monting arep nyemplung kotak. Sing alon bojo awake cilik bojone loro gede-gede iki bojo tuwa ngono benerno. Biyen ki rikala cilik nonton aku ning panggung iki mriki saiki merongkong. Kuwi kan Mbok kalian kelas 5 SD ya, Pakde. Lah iya saiki bodine kok ngene iki. Nggih disebul. padahal garwane ning omah dhewe. Badan apa jenengan? Hah? Badan apa? Arep sulup. Lah mopet-mepet ngaten mboten genah. Jare kon roman ki lho. Ah. Wah, berarti kula riyen. Pipit lemu. Iya. Langane kok sak pupuku. Ya. Nibani anuku. Dene lara sirah ngelu. Kok ibone suku terus ta? Aku ibone apa tadi? Ibone apa? Bukas marone. Bojo. Nyingkar. Pengen ben digandrung karo Pak. Anu Pak De. Ora kulino gandrung. Wong wedok nyang aku sing gandrung wong wedok. Oh jenengan digandreng pipit. Nggih, kula gandring mawon kesane ndang. Gandrung kok gandrung. Lah kesuwen kok jenengan kok. Gandrung aku sing meraba-raba. Weh. Ngoten. Cenuke subuh jenengan nek raba-raba. Lah ya ora apa-apa ta wisone wis arek raba-raba lho. Pokoke anggere dikeki lalur dincloki lah kuwi. Tegakno cemplung nang lubang. Aduh baru. Nyingkur. Lah ora sama wong tuwa. Ora sama. Halah. Kok iso wis buyuten. Lah nyekel. Ya sing getar ki jabone, dalem tetep tegak lurus. Lah. Wiwitan niki napa jenengan badan apa? Tak junjung kaya Gatot Kaca Perdiwa kae lho. Lho. Ora Saestu, Rasa goblok. Alat-alat. Ayo Pak sih ya. Mas tolong junjungno Mas. Timbangane kowe nonton lakonono dhewe lah. Angel iki dijunjung kok angel men ya cah iki ya. Orang cetuk ngete kok nek cetuk ya gampang lho. Ora sak dijunjung gandeng ngene wis ketok Nggih. kepenak. Wiwitan Ya nyingkar nyingkur. Sandi sing kakung. Mbak Pipit, Nggih. badhe bucal batang to. Anu nyontek nih kakung. ora roman ra padhak. Kok lesu. Yes. Lah ya piye wong Alu mulih aku. Enggak boleh. Lah kok sandale sapa
Sandale jebok. Iki wae jalange ta? Dalange. Jalan lari sok serope ambune ra enake. Lah kena lencong balik. Apa ora iso lho? Emproh dalanmu. Nyatu irung runyam ya ngono kuwi. Wis jelas selop kok diambu. Ngambu semene kae akeh sing diambu kok selop diambu. Alah kowe mesti ya goleki sing mambu mesti kok goleki. Padha lanange. Dawa kaya Allah. Loh. Lingsem yen kemutan. Ayo yen kemutan bareng dawa kaya Allah. Oh nggih nggih. Iki wis ora kemutan apa. Yen kemutan. Kemutan apa ndelok ora tak ketok kemutan. Oh, kemutan. Kemutan. Nggih. Terus kowe sing nembang. Kemutan ki apa to? Kemutan. Salah. Lah napa? Kemutan ki saka tembung mutan. Jalan kanggo Ya ta? jalan kanggo ra kulino nyapu ya isine ngresto. Iya ya Dek wis to. Kok arep kaya ngopo duwite ke pirang-pirang nek debane debok, makane pikirane ya ngeres. Rayune ya ngono ae. Wong kemutan kok kono mutan. Pitung Ora apa-apa. Wong sing maido ya wong kocrok kabeh. Karo dene gurune ya kocrok lho. Sapa gurune kocrok? Sapa sing ngadep debok ya sapa? Lah aku kocrok nyapa kok melu rene? Berarti nek ngono aku ya kocrok. Berarti nek ngono ya ora aku tok sing kocrok. Ya goyo-goyo kocrok jeneng wong kocrok kok ditutke. Ayo ngono sing nganggap ya kocrok. Lah ngerti wong kocrok kok ditanggap. Yo gak ngono. Bijaksana lho Pak Dek Dek. ngerso iki bijaksana ngerti wong Justru kocrok Pak ngerti Nardi sami. iki Pak Nardi iki ngumpulke wong kocrok-kocrok supaya mari kocroke. Mandare kaya nemen. Lho sing mari kocroke iki awake dhewe. Ning enak urung mati, urung mari wis mati enak. Wah ora melu-melu aku. Aku jadi pribadi. Ya. Lalampahan kang kawurni. Delok kae TV petang apa 75 inch lho kebak awakmu kok. Nggih, bledos niku lek disul. Tresna tulus nadyan engku bek Tak untal iki gak. Kancane kok geger iso ngono. Lah nggih, Aja niku. tiga. Masa piye Lagi nolak. Bos, bos. Walah. Ya, napa Mas Gareng tembange diaturke. Yuk dados. Yen liwat aku kelingan kubae yen tak saya
Oh iya.